binuka malih sareng keluarga Ageng Wisnu laras. Beksan inggih angka kalih panyuwun inggih kepareng beksa becak pati minggah momong. Dhateng Ibu Wida beksa awit kathahipun pametri budaya inggih sami kepareng nenggo. Satata enggal daya namung krida beksan ingkang angka kalih mapan wonten ing sasana langen krida Mataya. Ingkang pun wastani langen beksan Toyung. Dik Warni, Dik Yanti, Dik Sri, Dik Siti, Dik Vina manjing wonten sasana langan krida nggih katur dhateng panjenengan Simbah Hardi, Simbah Nardi, awit panjenengan ingkang piniji mratetesaken monggo enggal dipun mratetesaken sepuh para pinisepuh ingkang rumas nyanggul jejibah luhur saking panitia beksa tinindih keplek pambeksan satata enggal daya nilaraken palenggahan nuju dhateng sasana langan krida Mataya. Mbah Jaya ngarepe Warni. Satata para kadang jangkep pun kibaraken bedak pati momong putra.
tata liru sasana momong balik au ireng-ireng dijumputi meres klopo katut tampase ati senekti ndang dituruti ning alam donya lak kira suwene tak budane bocah manis aja mung terpijet saiki awarti sesuk ra kumpul kepang dinggo gelaran ayo beksa lak dinggo hiburan jere lunga ngangsu ngangsu ning taman mini jare kepengen melu buat apa lemari kacati kalau tidak diisi kain buat apa bermain cinta Dek Siti kalau tidak jadi dikikuk kawin anak Arab pulang ke Arab jualan siang malam pipi mono pane tanpa kono piye rasane isih cilik ti aja dicekeli ijek cilik ti aja dicekeli kaya ngene rasane nangka kurang manis campurne bosok kaya ngene wong nandang tresna rina ning retro sak gelas whisky tak suwun nganti lali sadaya para pini sepuh para